Bismillahirrahmanirrahim. Saiki bayangno misale kowe ku melarat buruwe wong kafir sing anti-Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruwe wong kafir sing anti-Islam. Di sistem politik negara yang anti-Islam. Kowe iso bayangno nglakoni salat. Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman salat di Indonesia mergo pejabat di salat. Kita ya ora buruwe wong kafir sing nglarang salat. Artinya kita sekarang sholat nyaman barokah adnal mal, ada sistem sosial, adnal jah, sistem apa saja yang menopang sholat itu enggak dianggap masalah. Lah saiki suratul masalah iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep sholat itu masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep sholat itu masalah. Kamu kangelan kan sholat. Nah, makanya lah terus sakwise ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya suratul masalah. Wong Islam dukung demokratisasi agama itu untung tarugi. Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini. Jika non-muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan sebagai imbalan mereka di dunia Islam enggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non-muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan, di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar, sing Budini, Myanmar teng daerah Budini sing nembe niku Rohingya, nanti di Thailand di Patani, teng ndi tenggene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok apa itu Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus itu udah hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Di kula baleni malih, dadi kula suwun sampeyan nak seneng dhuwit nggih monggo mawon, anggap mawon iku adnal jah wa adnal mal sing dadekno kowe iso nentokno salatem. Mergo kowe nak buruwe wong kafir, gak iso nentokno perilaku agamaan ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho kula niku ngrasakno, kula niku kiai, Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikelui santri sing melarat terus buruh teng Cina. Gus kula nu biasa Gus goreng daging babi. Niku kula cek ra tersiksa. Tersiksa kula nu nak digengken ngetro anake sekolah teng gereja. Dal kula cilik kula nu mondok. Tapi barokah melarat nasibe ngoten niku. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada temen miskin buruh niku wong itu wong ya non muslim. Dia agak perilaku sosialnya kacau gitu. Biasanya dekne mau cukup kon ngetero ning nggon-nggon maksiat. Suatu saat bangkrute tenanan. Dikai kunci mobil pokoke golekno paling ayu, tero ning omahku. Waduh, tau ngaji Fathul Muin wong ngene piye jajan. Dekne lagi sadar, metuki kula nu nangis. Gus kula niku kualat mbek hadis kadal fakru ayakuna kufrun. Fakir iku mendekati napa? Kekafiran. Mboten iki sing melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah ben roh maksudnya. Mboten iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh ahyini miskinan, kepengen melarat kok iki kok muni fakir ku ndekati napa? Kafir. Dekne janggal kok. Kok Nabi kesane arogan? Biasanya Nabi ku bilang melarat iku ora. Karena dekne melarat kepengen dibela Nabi. Dadi roh hadis kadal faqru ayakuna kufran niku janggal deh. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan deh. Walhasil dekne metu gak kerja terus metuki kula mbek nangis. Kualat tenan Gus kula. Jadi ini cerita, sama rasa tersinggung cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik, karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti sholatku gak aneh. Anggap baik ben sholatku gak aneh. Kue duwe di kekuatan sistem sosial yo baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane sholat. Ora khadzun nafsi. Sanggap baik di duit gue ngenakno aku nak sholat ana sing ngelarang, tapi nak duitku gantung wong sing ora sholat iso wae aku dilarang sholat. Iku ya wis masuk alladzina immakannahum fil ardi aqamus sholat. Di kula suwun sampean sing melarat
Ya cita-cita wae duwe dhuwit sing dadekno gampang salat. Lah nek sampean wis betah melarat, tapi kula melarat lah salat teng mriki lancar ya alhamdulillah. Jadi kan gak masalah kan gak ada akibat apa-apa. Tapi ki aja mikir ngono, gara-gara melarat temu wis tuk turunan iso wae anak sing buruh. Sampeyan ngalami hal yang tidak kamu alami. Ya kan mungkin saja saking kowe melarat terus anak sampeyan buruh di Jakarta sing roh sapa? Buruh ning wong sing ora salat. Ojo kok mentang-mentang kowe saiki gak ngalami, gak mikir anak lha iku termasuk harus kamu pikirkan juga. Niki syariat. Kowe kudu mikir apa wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim napa dzurriatan diafan khaufu alaihim. Tetep kudu mbok pikir. Mulane ketikane Kanjeng Nabi beja-bejane wong iku sing duwe dhuwit utawa pangkat sing yutahassanu bihi min dini, sing iso nggo bentengi napa agama. Anak kowe nglakoni ngono demi anak iku tidak ngurangi zuhud. Bahkan kok Nabi Khidir dadi panitiane anake sampeyan. Iku sing diceritakno ning Ashabul Kahfi ketika ana cah cilik anake wong saleh, abahe kabundut. Abahe sempat nyimpen emas batangan, eling-eling kene. Dadi sik ana wong saleh mati nyimpen emas apa? Batangan ora. Mboten niki emas batangan ora, Mas. Disimpen nang tembok. Suatu saat tembok ini badhe rubuh. Konsekuensine nak rubuh mas batangane konangan. Nak konangan dipek wong dolim. Lha ape rubuh ditata Nabi sinten? Khidir. Nabi Musa protes, wong karuan tembok ape rubuh kok mbok tata, padahal penduduk kene iku wonge nakal-nakal. Terus jawab Nabi Khidir seperti wa amal jidaru fakana li hulamaini napa yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihah. Jadi fatwa-fatwa zuhud sing berlebihan wong ra oleh nabung ngomong kosong, tak jamin. Itu ditentang oleh ulama-ulama syariat. Karena di cerita Ashabul Kahfi ini jelas kan, wong soleh nyimpen emas batangan ning tembok demi anake, keberlangsungan kesalehan apa? Anake. Ternyata dipanitiani Nabi Khidir. Supaya emas iki enggak jatuh ke tangan-tangan orang zalim. Toh orang ini ketika nyimpen tetap disifati Allah wa kana abuhuma sholihah. Iku nang nunjukno nak wong soleh nabung iku enggak ngurangi kesalehan. Tapi rasa mbok mafhum mukhalafah nak ra nabung ra soleh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora usah ngono, ora usah mbok jero-jero pokoke intine iku ana ayat wong soleh nabung iku gak ngurangi kesolehan. Wa kana abuhuma sholihah. Saiki wong do ora ngalim, sing fatwa zuhud berlebihan nganti wong sawangane duwe dhuwit dosa. Padahal mau dukung awake dhewe, paham nggih sing fatwa iku dukung napa? Awake dhewe. Keliru, pokoke barang berlebihan keliru. Lah sing seneng donya berlebihan. Nganti miliaran kun, gak jelas hitungane. Ya nek cara kula sak sedengan misale sak rugen mati ya warisan piro kan? 50 juta. Piro? Mesin bubut tak anake cek kangelan. Maksudnya cek kangelan ngerjakno. Nak mas sak kareng ngedol lho. Mboten sing bener ya emas utawi ya tabungan lho. Mesin bubut padha karo ngeke penggawean. Mboten kula setuju mbek fatwane Ibnu Khaldun karena berdasar sejarah itu enggak ada nabi kecuali dari keluarga terhormat. Lah terhormat itu tadi terus kata Imam Ghazali sebetulnya ndak harus terhormat kamu jadi presiden atau bupati. Ada adnal mal, ini rumah nonton. Ada adnal mal atau adnal jah yang yutahassanu bihi min dini supaya bisa menjaga agama. Lah sekarang kalau pertanyaannya gimana Gus kalau globalisasi itu tadi? Jangan-jangan misalnya kalau kita ngobong gereja di Indonesia misalnya, terus masjid yang minoritas di negara lain diobong sebagai balasan perlakuan umat Islam mayoritas di Indonesia, terus gentenan Islam sing minoritas di negara lain ditindak. Itu jangan-jangan kita termasuk sebab dan teori itu juga sah. Wong pangeran yo momo tenan, cara ora pangeran yo kapok tenan mbek teori iku. Cara ora pangeran. Makanya niku nyata, wong sahabat itu jenenge sahabat anyar-anyar Islam di over. Kados Ruhin Mustafa seneng-seneng kula atau over. Saking overe bedina misoi gereja, misoi watu pangeran niku. Jancuk watu kok disembah. Pangeran opo watu jancuk watu disembah. Akhirnya wong kafir malah sepe jancuk pisan pangeran. Pangeran akhirnya kena kan? Pangeran ya pangeran Allah akhirnya kena. Akhirnya ana syariat anyar. Wala tasubbul ladina ta'una min dunillah fayasubbu wa adwam
Biwiri lam. Mat sahabatmu aja oleh misoi pangerane wong kafir. Kurbane aku mat. Jadi jangan kira semangat tuh. Misalnya kaya Ruhin untuk semangat ngiyakno aku ora ngiyakno Kiai liya aku ora damuk Kiai akeh. Dadi kabeh melane Nabi nate dawuh la yasubbur rajulu abahu. Wong jogeman misoi bapake. Sampai Nabi dibantah ya Rasulullah wa hal yasubbur rajulu abahu. Mosok tiyang misoi bapake piyambak. Terus Nabi jawab ya subbu abar rajuli fa yasubbur rajulu abahu. Ya misoi bapake wong, akhire bapake dekne dipisoi. Ya mau misoi pangerane wong, akhire pangeranem dipisoi. Lah pangeranem iku sapa? Ora Allah kan? Nah, sistem global itu ya teori itu ya mungkin. Jadi kalau Anda berbuat baik sama agama lain, mungkin agama lain berbuat baik sama kita. Di negara yang saudara kita minoritas, kayak di Bosnia, di Rohingya, di Phuket, di macam-macam, di Mindanao, mungkin bahkan di Amerika. Mulane wong kendel ning Pulau Jawa perlu ditakoki, kowe kendel mergo mayoritas apa mergo yo? Mergo jihad. Sampe tak critani ini kisah nyata kula ndek kanca khusuk era karuan. Nek nang ora salat giyeding era karuan. Islam apa Islam ra gelem salat ngene. Suatu saat dek niku uripe era karu-karuan akhire pindah ning Irian Jaya. Ning daerah mayoritas Kristen. Bareng kenalan kabeh jenenge martune sapa Kristen-Kristen. Suatu saat kenalan mek wong jenenge Kristen Abdullah alhamdulillah padahal wonge ra salat. Mergo butuh tenan, butuhe ketemu Islam ra salat tak elas, penting apa? Islam. Terus dia ini sadar bener jenengan Gus, kula gedeng wong ra salat itu mergo ning Jawa, Gus. Bareng ning Sumatera, ning di daerah Irian. Gak iso gedeng. Kowe gedeng wong ra salat tak ning Jawa, jajal saiki manggon Amerika. Ketemu wong asal padha Islam ya wis weneng. Lah iya artinya hukume wong gak ternyata ada ruang dan apa? Waktu. Ya kok kowe darani bojo mayu mergo ora tau metu. Ya kaya ngono. Sore metu mesti tak ngerti kan waduh. Dadi wong ora ono sing bener asline paham iki cerita wong iku asline ora ono sing bener. Angger ana pembanding ya takobal apa napa minna minkum takobal apa. Ya kan. Mulane nganti dadi guyonan kena apa wong tuwa kok asring bojone do ucul mergo sing lanang ndelok bojone wong liya. Lali bojone sing elek terus dibarno. Ya tenan sebagian yang ngono tenan. Wong akeh sing diamuk sing lanang. Wong kok ayune ngono. Ngomong apa, Pak? Lha niku kanca kula tenan. Ngomong apa, Pak? Ya jujur wae jare sing lanang jawab. Masa wong jujur gak oleh jare apa? Wong jujur apa? Lah saiki sampean mulai mikir. Nak saiki ning Jawa ana wong Islam gak salat. Oke, kita gedeng atas nama fitrah agama. Roh wong minum ya gedeng. Tapi sebagian gedeng kita memang masalah kondisi. Buktine hal yang sama kowe ketemu Islam ra salat nak kowe ning Irian Jaya, mbok ning Timor Leste kowe seneng. Pira-pira ketemu padha napa Islami. Senajan to ora napa ora salat. Iku mulane bener sak dhuwur-dhuwure ilmu wa faqa kulli dzi ilmin napa alim. Sak dhuwur-dhuwure wong alim mesti ana wong alim. Saya itu baca teorinya Imam Ghazali, Ibnu Khaldun, terus teorinya Salahuddin Al-Ayyubi memang teori itu saling pembanding dan itu mesti kesimpulan saya tadi walau la dafwa hinnasan apa ba'dhum bi ba'din. Jadi semua teori ini saling melengkapi. Ya memang kalau ketika kita dewa-dewa no fakir, zuhud, enak, tanpa hisab ini seakan-akan kita seneng fakir. Mergo bebas hisab. Nah, tapi nak delok randi kekuatan bergening ambek non muslim terus gawe salat kangelan. Lho nggih to, misale sampean buruh ning Jakarta. Posisi buruh, majikan ra salat tekan nyupiri, wae salat ra mandeg pe apa. Nah tapi nak kowe sing majikan buruh ra salat, wae mandeg kowe salat. Ayo malah salat, anutlah ra paham lah wis makmum. Gak tak pecat, selesai kan. Oh, tetap gara-gara melarat itu tetap ra iso akamus salat. Nah, mulane ngaji ku sing imbang ya, aja pengagum kemiskinan. Melarat itu rasa mbok kagum-kagum biasa ae. Tapi yo coba gedhingi dosa kowe kualat wong melarat napa gedhing wong melarat apa dosa. Tapi aja dukung, maksudnya wis ora usah didukung wis akeh malah menapa mbok dukung. Wah, malah parah, malah napa? Parah.
Lah amar ma'ruf nahi mungkar itu syarat utama tadi ada adna malin, ada adna napa jahin untuk yutahasson. Buktine semua nabi itu punya kekuatan sing dadekno enggak tersiksa. Ini ku ma ba'atsallahu nabiyyan illa fi mana'atin min qaumi. Allah ndak pernah ngutus nabi kecuali dari kasta tertinggi. Ya tujuannya wow, ada sistem sosial yang menjaga. Lucu kan wong Quraisy gudinge ngono mbek Kanjeng Nabi, tapi ora tau mateni mergo sungkan Abu Thalib. Sungkan sinten? Abu Thalib. Sayyid Abbas urung Islam, tapi nek Nabi dipateni ya ora trimo. Sampai Darun Nadwa kebingungan carane mateni Muhammad tu piye ndekne keluarga napa Quraisy. Sampai ana iblis mendo-mendo wong ngene ae tiap desa ngirimno satu pemuda. Engko ben dame Muhammad berceceran, pe nuntut sapa nek sing mateni tiap desa duwe utusan sing mate kangelan. Mergo Nabi diutus fi manaatin mingkau. Nah ketika Nabi pindah teng Madinah niku asline nggih mboten wong asing-asing amat. Mergo tiyang Yasrib niku wonten suku besar jenenge Bani Najjar napa? Bani Najjar. Bani Najjar niku keluarga besar Nabi saking Sayyidah Aminah. Mulane teng Barjanji diterangno ketika Sayyid Abdul Gerah niku mergo niliki keluargane mim Bani Najjar. Paham ya? Jadi intinya ya gadah manaatin min qaumi. Ngene iku Bani napa? Bani Najjar. Jadi napa jenenge sebutinu wa makatha fihim syahron yu'anu nasukmahu wasakwa. Niku suku napa Bani Najjar, akhwalihi min Bani napa Najjar. Dadi eling-eling. Dadi mboten saged. Mane sampean ya ora usah protes, kadang-kadang kena apa wong alim-alim ya rontok-rontok Gus, rontok-rontok mulya karepe ben rapati repot nemen-nemen. Misalnya kayak wong alim terus wong biasa total wino terus kon bubut ruhin. Nah wae mulang wae kon apa bubut. Ayo repot. Dadi kus pangeran ape ora ngono ora tiga. Tadi paham gitu. Terus kula suwun ini fatwa resmi secara ilmiah. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar dibutuhno adna jahin wa adna napa malin. Sebab itu mulai riyen agama ini butuh syaukah, butuh kekuasaan. Nah, ketika butuh syaukah itu terus wong nafsiri macam-macam. Ono sing menganggap itu partai politik sehingga mereka mendewa-dewakan partai politik. Ono sing menganggap itu uang sehingga harus orang Islam harus kaya. Ada mengatakan itu ilmu macam-macam. Sing benar guys semuanya itu memberi nopo kontribusi. Kita harus enggak usah munafik lah. Dulu yang bisa ngusir pasukan salib ya sistem negara karena saat itu Salahuddin Al-Ayyubi termasuk panglima perang. Sing iso ngusir pasukan salib itu termasuk nopo sistem negara. Tapi kita percaya sistem negara nggih repot. Nyatanya orang-orang Islam yang minoritas di negara-negara barat karena sistem sosialnya baik, perilakunya baik, menjadi menarik, akhirnya juga bisa mengislamkan orang banyak. Seperti Islam Gujarat, Punjab, ke Aceh. Mereka hanya pedagang, sistem sosialnya baik, tahu-tahu menarik. Walhasil orang Aceh banyak sing nopo Islam. Terus sampai Wali Songo itu tidak mengandalkan negara, mengandalkan sistem nopo sosial, semacam-macam. Tapi intinya butuh adna jahil, wa adna nopo malin. Artinya kalau Islam pertama masuk Indonesia aku wong sugih ta wong melarat. Ya wong sugih, wong pedagang lintas negara, pedagang biteng ra ngarah kene iso lintas apa negara. Wong iso pedagang lintas negara India Aceh iku. Ora cukup pedagang biteng nggo umbale tok wis. Entar. Paham gitu terus niki nggo peringatan dadi lha itu sing jenenge tamkin. Lah iku maknane tamkin. Ini terus kembali ke ayat ini. Lah ngono iku jenenge maknane tamkin. Tamkin itu kekuasaan. Makana yumakkinu tamkinan wis tetek. Lah tetek iku butuh adna malin wa adna napa jahin. Syukur-syukur maksimal tapi minimal napa adna, minimal napa adna. Nggih contoh paling gampang ngeten nggih. Ini misalnya waya pemilu nggih. Kula pernah ditanya sama seorang kiai, "Gus, Partai Islam andekan bersatu kan tetap kalah sama Partai Nasional karena yang menarik itu Partai Nasional. Misalnya, itu apa kita wajib bela Partai Islam apa enggak?" Jawaban kula sederhana, saya ini tidak orang politik tapi nak kon cerita hukum iso. Wis bakas hukum Gus secara hukumnya piye? Ya hukumnya nak ra setuju ngetokno ra setuju nih. Misalnya begini, Partai Nasional itu didukung 80%, menang. Partai Islam 20% mesti kalah.
Kamu jangan karena putus asa bilang, yo sudah kalau ditimbang mesti kalah ya tak kayak no partai nasionalis misalnya. Berarti nanti partai nasionalis malah besar kepala karena merasa bangsa Indonesia 100% dukung dia kan. Tapi kalau yang partai Islam tetap ngetokno Islami kan dia sadar ketika menang pun sadar ada 20% yang nggak milih dia. Paham ya? Nah kadang uang cara berpikir gak ngono, Mas, timbang didukung kalah menisan numpang wong liya gitu. Mestinya ndak begitu cara berpikir. Mergo kok gak ono adena jahil. Nyatane gara-gara untuk suara 5%, 6% ya nyatane sing lamar wis akeh. Senajan akhire dadi bulet lah kan sing lamar ya akeh. Ya barokah entuk kan ono adena jahil kan. Lha umpama 0% kan gak ono sing lamar, mergo gak ono adena napa? Jahil. Ya cara cawe wedok ono ayune lha kok ono sing lamar, salah ayune blas kan repot kan. Lha iku hebate ulama-ulama riyen terus menjaga agama ini butuh adena jahil wa adena napa? Malin. Lah adena malin itu kuwatire nggih kados sing dialami wau kanca kula wau nganti ngalami kadal fakru ayakuna kufron. Ya misale ke nyupiri wong fasik. Terus kon ngetero ning nggon maksiat. Misale ke apal Quran to iso maca Fathul Qorib. Piye ki hukume? Nulung maksiat. Tapi nek aku ora tak turuti dipecat. Bojoku ora mangan yo maksiat. Bareng golek kanca rugen padha mlarate. Maksiat kae kan. Ruwet kan? Lha iku gara-gara apa? Gara-gara fakir kan? Lah iku maksudnya Nabi kadang dawuh kadal fakru ayakuna kufron. Tentu ya konteksnya ndak selalu tapi memang ada